Tilut, ton Kuwi deloken pangan codot wi. Oke, sampean ngetok deh. Aku tak nangkap karo ton. Ya. Buriku kene lho ton aku Iya, iya. telate lo koyo anu kene nangkap. Terus deh. Gedene ram nih. Terus deh. Angel lho, Pak. Oh, terus deh. Siap ton. Iya, Pak. Ngeri gitu. Pak. Ya ajur piye lho, Pak iki? Beh, angel men to. Bede. Beh, jan iso ora tak jaki. Ya iya to. Dang. Iki piye to? Pak sampean malah ngalih lho. Mau kaya ngene. Yo malah hancur. Wah, gerak-gerak kowe to, ora aku, nangkap. Gimana buat tangkap ya aku. Kok iso lho? Iya, Pak, yang iki. Yo enake ngene Tong iki. lho, Pak. Aku yang mau tak gaya kaya ngono ajur kaya goreng apa. Gerak-gerak kowe iki. Kok iso gerak-gerak? Wah, kan gerak-gerak kowe iki remuk iki. Yo sampean nangkep malah ngalih. Lah kowe ora nangkap kok. Yo jenenge wong wedok aku ora iso kok aneh.